gumlaringkang sekar ngambar arum kepeki taman sari amameh prono satu karyalah jaring driya peksi ngoceh binarong megolan mendung suasana indah mulya lir tamane prohap sari dawahipun derek Mbak Wiwit jumbahaken kaliyan sasana kalenggahan sang piniji nenem ya sembarang ya Mas sembarang penting mlebu nek ra mlebu ya ra mlebu ya baleni neh sampai mlebu jantenan monggo lakai wis mrene nyangking kembang melati rinonci saya tresno tetapi kasaku hani tenan kok ya cocok karo hawane. Pripun Mbak cocok? Engko go mulih nggih. Sing go mulih. Pripun? Kantongke ra nek. Wis tak go mitrai bocah-bocah wingi. Wong aku ki tak kon nggo mulih gen dingoni kok ya perkara kantong barang ki nyapa. Wong kula ki mboten doyan nek kantong. Terus doyane sego. Tak kira isine. Oh ngono. Monggo lajeng kecahe. Iki pasangonku namawan aku kakang kudu
Sarjana Gazal Makarya kalian semua balap Audi Panda HD Pro iya. Jan aku kok nggumun karo iramamu ki kok dawa. Endi wong aku ndik ra dawa. Ora lho ki mau lho. Oh, mau berarti iki lho. ngelelelelan. Oh, ngelelelelan. Awakmu seneng sing dawa kayane. Enek sing dawa, Mas. Oh ngono. Ning pingko jatahe Dik Nurma. Tidak untuk dipublikasi pokoknya. Betul, Pak. Pinter. Ayo, lanjengke. Assalamualaikum. Melatih